dening HR Mursito kang katon similak blalak-blalak durung karuan piyaine grapyak sumanak yen sunare luyup-luyup damar kanginan apa mesti sing kagungan kalebu wong aleman dene netra kang tansah jelalatan sing cedhak kudu waspada kebak kaprayitnan ana maneh kang demen plerak-plerok biasane seneng weruh barang kang melok ewadene sing tumungkul sinambi lirak-lirik genah lagi golek sisik melik barang kang delik netra para satriyaning nagara tajem pramana analisik swasana kanthi sikep siyaga ambeng kas karya kanggo katentremane nusa lan bangsa dene para wiku brahmana saha ulama genture tapa brata nuwuhake netra kang wening waskita titis amilah-amilih kanthi pener endi jalma kang tumindak bener semono uga kang tansah nerak angger-angger para panguwasa kang isih bisa pinercaya sunare netra diajab mangku pangaribawa kenceng gondeli sumpah prasetya duk nalika semono sineng kakake ngaluhur sinubya-subya dening kawula dasih sak negara kepriye mungguh netrane para durat moko ah kanca aku kaya wis kentekan ukara kasunyatan kang dumadi kena kanggo kaca brenggala senadyan tak unggahi pucuk ing Mahameru tak slulupi segere segara madu pituturku sengara digugu yen wis tekan titi wancine ing jaman kelanggengan kang sayekti seje netra-netra padha bakal cerita apa anane marang Kang Maha sakabeh apa wae kang disimak lan disawang nalika urip ana ing alam